tuturan mangengrang sorane magantar gantar sok loleh-loleh beguduk manyor-manyor manuk pret gantil kudu tak iso mereka ker mereka kula kuwi adalah sarang kula majuring wal gandaran tanding yudha kelawan Raden Garukoso ngapunipun mencorong dadane Sembambang boten namung jroning daratan munggah ringet mengko malang nyambar dhateng kula boten watun syukur Raden kersanipun paduka napa malih dina samangka ora saged gondol pusaka Jimat Klimasada ora sampun mangke dipun tanggul jroning alun-alun Praja Ngastina ora saged nampa kanugrahan Wahyu Sandamangan kuwi adalah yo enten kula namung penjalin pados papan ingkang langkung prayogi sampun ngantos kadherangan dereng Garukoso lan para putra Pandhawa. Ari dina samangka kedasaken mlebet sajrih Praja Ngamarta ning ampun ngantos kadherangan gampang. Gampang. Kabar Prabu Sri Bathara Kresna napa kang dados pangandikanipun Ratu Ndorowati bakal dipun astani pramila saking menika murid gampil saged nyuwun Jimat Klimasada dening tanganipun para kadang Pandhawa. Kakang Nata Prabu Dirga Kusuma